wong sugi pira lawase. Ayah topi hormati. Wong bagus pira suwene. Wong gue mangkat ana watese. Kabeh mau titipane Gusti kang gawe urip ati guru. Aja sombong, aja duweni watak murka. Singaran dunya derajat pangkat mau titipan yen sing duweni jaluk ya priangel mali. Bisa lan ora bisa gumantung Gusti kang kuwasa. Jam kini siro dadi ratu, besok iki bisa sira di demo ning rakyate kok turun dadi ratu gak bisa. Detik yen dadi wong sugih, ana anggur-anggureng manusa kalah main judi dadi mlarate ya pirang-pirang. Sing dirungokaken ki aja cocote rae iki yen dadi guru. Ora bener kon bocah kon mak. Bakal sing dirungokaken cangkeme bocah ki yen laka bener-bener. Ora kroso sira ditu karo aku. Ora kroso sira. Diadu domba lawan aku dulur tuwa karena awakmu ngrokaken cocote bocah iki. Oh, ya Yakob. Nyong arane kadurna. Dor Kuntoro nakinakal, kiyenge dorong-dorong wong nakal. Sokalima sok ora anteng ning omah, kiyenge kelayar luyur, ngelaki kesalahan yang batur. Wayang acor langkah-langkah kepengene nyocor niku. Ana wong wis menyek unyuk. Mamak ndas dipok-pok. Jalur pemalis sing bocah iki, bocah iki, bocah iki. Ajal kok. Sayang pesto le mama beli kegawa. Alah, ana pane mangkene. Wis mak cekake togok nolak munggil yen dituduh. Wis lak maning bakal maling ku. Pusaka aku munggil. Tekad ning pati lali karo jiwa. Semangsane manusa wedi gagal nemu perjuangan, padha karone wong mati sedurunge ajal. Jer Basuki mawa beya. Perjuangan ora lepas lawan pengorbanan. Besuk mati saiki mati. Anggur. Nyaluk besuk. Lah mesen ajana. Napa kula ya paken para Kurawa, mah. Ajak Kurawa sing turun tangan turna sebab musuhnya ki berat kang togo iki turun sang yang dulu itu wani sun Kurawa ya laka papan tadi Kurawa mah ya bakal perang laka menang bakal mangan diuruk singaran karto marmo turmo gati mada bay yang WA gak geger mo narmo gagian mo ngelati narmo ku siapa pancak narmo Kakang Narada, di mana nanti guru? Siapakan para dewa lan jawata? Kumpulkan para dewa. Yo. Aja maning. Aja maning para dewa. Najana. Najan dedengkot dedengkot Suralaya kok kon ngadepi aku. Sayang Pulung, sayang Tejomoyo. Wah. Unyuk. Arep bayak. Arep bayak plekok. Bener ada mana? Wong ditupak ki lara. Wong dicecek ku lara. Maka tendirak dewa para dewa jawata sang yang serabe ini dangdan sangjut paliwanda kang togok tepas jenjangan dibunuh mati satu tiga
Bisa ini banyak alam banget coy. Nah ya kak. Sing bener badut. Beng langit dewa. Apa beng lang? Ngerti beng lang? Apa sih ke? Ake pengobeng pada ilang. Sing lanang gawa sing wadone. Sing wadone gawa sing lanange. Sing sawah-sawah ngebut. Melu gak gawa. Di lapangan bola. Benglang yang dewa artinya benglang yang nebek barangnya oleh nyelang enak nyelang iya benar dewa gombak garis mirip tukang bodolan jadi mimi kubu jadi wonten kaunan mimi kubu garap sawer jadi bapak kubu omon ibu kubu warsi wonten acara kaunan jaluk kending Cirebon Pekon laya siningan ajak kali mama kliwon langsung sepuh Pak Sarpan ya. Mama Lurah Jarot Mamae Topa aja ketinggalan uga Mamae Teguh Kang Ulis Jenal ya. Lan kabeh pamong Desa Mekarwaru kaulane garap sawer ning Mimi Sinden karo Bapak Dalam iya Cirebon Pegot Gendihe inang kaulang Mimiku nyanti
nyanding mi nyanding mimiku mekar waru dalan mimiku mekar waru mimiku mekar waru mimiku mekar waru dewe mimi mekar waru mimiku mekar waru mimiku mekar waru mimiku mekar waru sar mamaku mekar waru keti mamaku omong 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 ucapaken matur kesuwun kangge mimiku omone kedhi mimiku mekar waru sing ditembang mimiku mekar waru dinantane sing ditembang mamae topak mamae topak gilirane mamae topak mamae topak dinantane kang hormati mamae topak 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 mamae tegue ketik mamae topak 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 ucapaken matur kesur kangge mamae topak mamae topak mamae topak mamae topak mamae topak minangkane sing tembang sing hormati kirane bapak RT Rusmita dhewe anak Rusmita bapak RT Bapak RT Rusmita giliran Bapak RT Bapak RT Rusmita iya nih Bapak RT Rusmita Bapak RT Rusmita ayo Bapak RT Rusmita ayo Mama iya nih Bapak RT Rusmita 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 Ulsa ngucapakan matur kesungkange Bapak RT Rusmita dewe sing ditembangi Bapak RT Rusmita kang ngormati Mamat Kliwon dewe masih sering Mamat Kliwon iya mi Mamat Kliwon Mamat Kliwon Mamat Kliwon dalan dalan Mamat Kliwon Mamat Kliwon Mamat Kliwon Mamat Kliwon gilirane Mamat Kliwon Mamat Kliwon Mamat Kliwon Mama Kliwon sarang Kang Oos DPD di kandungan kedi Kang Oos Kang Oos senajan ragane dan batin tetep barengan DPD di kandung DPD sing di kandung minangkane Kang Oos minangkane Kang Hormati aja gerek mari sedurunge dibayar Kang Oos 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 ayo tanggung jawab ini kan silahkan maning mimiku tanggung jawab sekarang mimiku nanti mimiku mimiku mekar waru keti mimiku mekar waru mimiku mekar waru mimiku mekar waru mamaku gue kedini mamaku omong mimiku mekar waru mamaku mekar waru mimiku mekar waru disambung parut dari anon dari ya duh Bapak RT Rusmita mamae topa mamae topa sarang mimiku mekar waru ketik mamaku mekar waru kuti nok neng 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 sarang mimiku mekar waru ketik sing di garuk sampo lari selawat sampo lari selawat
Tetiku mamaku mekar bareng. Tetiku mekar bareng. Mamaku mekar bareng. Aduh, apa? Aduh,
KU Klasika. Wis lubar taune. Jadi bahasane wong bengen. Singaran kauliki enteng kecape abot sanggane. Jadi ajaran agama Islam al waktu dainun. Gampangane bak wong duwe kauliku wong duwe utang. Sing sapa gampang utange sungkan bayare aku bahaya. Ya munggu sing padha duwe utang. Hari buku maning telung iki mugi-mugi kesaksian dateng mamaku omon sambut dilupari bahasane wong pengen dewa orang utangaken manusa orang diutang aja nagining rasa bantale aja nagining sejerone omah sejabane omah aja nagining dalan prapatan sekar kentar sekar kentir kentar kegawaning angin kentir kegawaning banyu kang gede budak lukar sengenge gemiwang ning dilen babar luar. Bos Ebon gak bos? Bos pas tandur Ebon pepelek kunang tuku ban pecah. Alah, motor ya nak. Motore pecah bane. Iya, ganti karo bane diesel belos. Ah, mong bisa kan. Mau klasikan kiyen dangdutan. Ciduran ya nang, ciduran. Sing Bapak RT Rasbita. Bapak RW. Bapak RW ning kan. Lagune Warudoyo. Alah, sintrenan kuno. Singkang Oos BPD Singji Kendung Cikandung Cikandung wong kene Singji Kendung lagune Wulan Purnama. Semu mali saking bidan wiwin mamae inu lagune Patrol Bale Raja. Patrol. Maka sarang-sarang dirangkan garos. Yo. Wes 12 angine. Lancang ngomong. Sampai kapan? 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 S
aku turun sintren kelingan kanggo ning Brebes sing kembang emboke tukang kendang penggambangnya gak masih perjaka.